Ngapa, Ron? Apa piye? Lha lapo ya cewekmu? Kari aku lho apa? Rasane nyolot apa ya? Jomblo bebas to. Bojomu kok nggopo, Cuk? Bojo nama njaba jomblo. Ayo berimu sapa? Bojo nama. Tak omongno apa ora iku. Lan njaba jomblo. Nganu kan, tuku kentake apik. Tuku Di duit itu. utang lah. Tak tangkep duit sik. Aku hampir sak nek duit. Es rokoke loro 4.000. Di 3.000 pas. Tak tuku sik lho. Jomblo sangune 7.000 piye lah? Cangkeman. Saos. Saosnya sekaki. Aku paha. Ayo aku lek. Paha karo suwiwi. Nek karo gedang goreng, Wok. Wok. Gedang goreng. Gedang goreng. Ketaki dodol gedang goreng. Jomblo mripate riyip-riyip yo ngene lho. Kamu tuh kentangin jarak tas loro Ron. Madiang lur. No. Piye maksudnya iki piye sing tok ndi? Kedua lho. Join no. Yo. Ya bojom join ora aku. Jomblo sing dibahas bojo ae bro iki. Ame rapi Ron. Tapi karo sapa? Ya ndek iki tinggal rapi, sisa iki kudu rapi. Nasibe wong jomblo ngono ya. Ora nek wae jangkrik. Entaki rasa jomblo. Kayak caos ya. Gak waktu iki ya? Oh, caose mbok kene. Wah, Mas. Pripun? Bagian ingatan tuku es no. Pesen. Udah. Blok sanjase. Urun 5 menit. Ya. Nasib. Siwakku ojo tolong. Kalau saya ceblok. Gak apa-apa, urun 5 menit jahalal. Ya lho. Iki meneng-meneng ya meneng kok, Pak, jebule. Jangan telepon lu. Halo sayang. Aku kok. Kene ngene lor dalan. Man kentaki karo bakron. Ora nek ceweke. Ceweke ku wetok ono piye to? Alhamdulillah. Aja mono. Apa iki? Omongane barang coba katakno. Apa sih?
Lah nek njalukmu ngono yo yo. Jaluk piye tuh kentaki neh. Ya wes le, putus. Putus. Yo, Aja, ambil aku aja dah. aku paham.